Kula aturaken minggah saking Santo Pagelaran nggih, monggo Pak Lurah malih kalian kancane minggah saking Sasoro Pagelaran sampurke diunggahke. Matur sembah nuwun. Monggo Bapak Lurah monggo mriki Jaipongan. Monggo mriki jojogetan. Bapak Lurah monggo mriki Jaipongan. Minggah saking Sasana Pagelaran lo Bapak Lurah. Bapak Lurah lo Bapak sumangga. Kaya cilik wae apa? Lagune Grigis, Pak. Permisi nggih Pak Lurah, cek tau duet kali sampai. Grigis nggih. Grigis. Oh nggih. Monggo Pak Lurah. Wakilnya Mbak iki lho. Ayo Mbak. Berarti sama senyawer Pak Lurah. Oke. Grigis. Iya. Nanti sawer Pak Lurah. Sing abang-abang gak apa-apa Pak Lurah. Oh, naik biru dong. Sing disawer iki sing ndi sing disawer. Alhamdulillah. Terima kasih Pak Lurah. Gerigis aduh udan gerigis saya suwi antar kluduke Cukup ta iki ngene. buang riko nangis kapal ya aku purana ya apa tahan dirasakno tarik mbak Iman iya dieman duit dieman Kari seru kota bisa. Aduh ojo Jojo sing berkalian. ojo ngelian Pak Lurah siji ae Ayo monggo. Batasan dirasakno Yang mulia. asik goyang mbak goyang Pak Lurah
kasih. Awas Mbak, ceblok. Napa? Mbak Ika yo. Lewung. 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 Sabar ya Bolo, sabar. Sik Pak nggih. Gentosan nggih, panggungnya cilik. Wes, ya wes, wes ya wes. Terus nang sae durung, cek ono. Setepan diterku, ing sirem ketio ing sisiku. Mugi Gusti nglilani tresnoku bakal kinowo mati. Oke, matur sembah. Sik durung. Piye. Durung. Piye? Oh lewung-lewunge ku mang lho. Lho lewunge ku aku wis mapan rek. Apa Ya neh? apa sih? Lah Oh, iya. oh diteruske. Lewunge ku mang njaluk diterusno. Oh iya, santai bos. Sarek kas. Bos. Oke siap. Biar tidak salah pahaman iki giliran iki gamelan dangdut nggih ya. Nggih ya. Biar tertib. Monggo Pak Toro kalian Bajan. Nggih, pundi Bajan? Monggo mingga, Bah. Wis Pak Kune. Lagune apa, Pak? Wan gekno sampai kinten jaranan dor wan. Kanggo Pak Lurah iki lho. Cek nang golek gandeng Pak Lurah iki. Endra, kayaknya sampai inten Ndra. Ayo Ndra. Indra. Ndra kabeh. Pandowo laras. Kesempi. Apa inten? Apa kowe tresno tenan? Yo inten. Piye kok sampe Tresna kudu anyo akhiran. yen mangkono kok sampe Iya piye cuinten. aku maling aja nganti lali. Maling apa cuinten dan kadang cahayu. Sok teko ning omahku. Ning adina siji
spesial ning Gunung Jenggeleng. Apa inten Apa kowe tresno tenan? yo inten Piye kok sampe Desa kudu ana akhirat ana kok sampe piye yo inten aku eling aja maling apa yo inten dan kandakno cahayu sok teko saben bengi nyawang kona Wasno. yen memajang amung karo janur kuning Ye. kembang wae weton gunung Ya. Iya. Pak pacitan gawe panas udan Jos. nasudan haling-haling acape gunung misua caping gunung alayo mas nadyan wadon sareta Sing
banjur saiki apa lali neng kono tak cadongi jaga jagung Sekon jagung karo tiwul yen mendung tak silih cape gunung Mae suwung syukur bisa nyawan gunung desa dadi raja tene ora konku padha Mas sepurane pisan kas Mas yo. Pisan kas ae. Gantian. Nggih, gantosan nggih. Nggih, tasik kathah. Heeh. Gilirannya sampean Pak Usro. Pripun? Pak Usro. Nah nggih. Pak Usro kalian Pak Mujiono katakan minggah saking pagelaran. Nggih. Monggo sekar sarine Mas. Sekar sarine. Bapak Usro monggo mriki minggah saking pagelaran